sepuro ning Pak Purbo wis wae jeneng kene ra. Aku kok pikir tiket to, Pak? Pak, nom-nom akeh lho, Pak. Sama kok. Sama apa nih? Sama kelima. Pinter anak itu aja. Ya Allah. Ning barang sampean belajar kaya sak umuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Ya ibu umure wis 38. 28. 28. Iya, suarane padha bantere, entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Coba Rondona. Nggih. Ya buket sithik hatut ke kan. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilawa ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Keti. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh inggih. Pun suwi menika. Nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih bualake mboten umum. Ya. Buntan. Memang gini Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang dan Kolonel itu memang sama-sama public figure. Jenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya Mbak ya. Iya. Ini golok kita siap melayang ya Mbak. Iya. Rungokke. Nggih, jenengan barang lho Pak marukane Pak. Nggih, bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri. Oh, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Ya, Mbak Risma? Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Luar biasa. Ya, budgetnya awak mungkin ora ngapa-ngop ya. Ayo. Ayune anak wedok, bocah kok ayu menur-menur kayak ngeten nggih Pak Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen grogoti. Tenan niku. Mula tak elingke ya, Nduk, niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kae, kowe nding lunga, meneng kok. Aja malah kualik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku apa-apaan. Aja ya. Jangan. Bahaya. Pak. Sampean codot apa lawa? Napa? Sampean codot apa lawa? Codot ning pun expired kula niku. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI.
Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyai sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Kok saged? Oh nggih, niku Kok mutiara sing lah. muni? Lah kalau. Berarti ku jodohku, Pak. Ayo. Terus Yen gampang luwe gampang Gedi. yen angel Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua deh. Ayo. 1, 2, 3. tan kena numbat Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salistri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo. Nyai bledek. Bledek. Pak Urip, Sering ya, Pak? bentar, kok Nyai Bermoro sih jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro iki minyak tawon lho. Ayo kowe apa-apa lah mutu minyak tawon. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Atine lara minyak tawon. Pak Cahyo awas untuk tawon. Balik, Pak. Monggo sarung jagung diaturake coba kaya Pak. Monggo, Tetes. Ya, Dok, kan?
watone tak